pangapunten menawi wonten lepat tembang ingkang tembung ingkang kirang melani ing manah panjenengan sedaya. Mugi acara menika saged paring berkah katentreman lan kabejan kagem kula panjenengan sedaya. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, sasampunipun acara pamuka menika badhe kalajengaken pentas oglek Suraga Buddha saking Goangsan sugeng amirsani dugi paripurna samangke. Semanten lan mekaten wabillahi taufiq wal hidayah.